Awan-awan tangi turu, hawane pengen ngemil. Iki tak ngemil gedang goreng ae enak gitu ya. Iki nek gedang tanduk loro iki nek mae goreng sitok ae kayak gedang goreng. Kebetulan cah cilik bocile yo pengen ngemil. Kita irisi cilik-cilik ini iki cah. Jadi ben gak kegedean lek cah cilik golek mangan. Iki wis tak irisi ngene iki. Sing wis tak irisi. Lanjut aku ngesokne tepung. Jadi bumbune tepung terigu. Mari tepung terigu langsung diwehi Royco. Titik ae cah, aja oke. Jadi ben enek gurihe men. Terus mari Royco iku diwehi uyah titik. Mari uyah langsung diwehi gula pasir. Nah, gula pasire engko selera titik ae aja kakek, engko lek kakean gula engko yo dadine gosong kok. Terus lanjut maneh diwehi banyu titik ini titik-titik diuleni dudek titik-titik ngono. Aja langsung oke engko lek kakean engko kesanu kanceren. Mari iku diaduk rata niki alon-alon. Nah, iki diaduki. Mari diaduki terus tambah banyu titik-titik neh ben iso tambah hancer neh. Nah, iki sakmene wis sedengan iki. Iki aja kanceren kok tepungnya rasa kelet kok. Jadi cukup ngene iki. Minyaknya langsung dipanas nih. Nah, iki minyaknya dipanasnya dhisik. Terus persiapan digoreng. Mariku langsung pisangnya ditepungi ngene iki, diaduk campur ngene iki. Bar diaduk dicampur ngene iki langsung digoreng cah. Minyaknya didelok sik kira-kira minyaknya wis panas burung. Nah, dites lek ngene iki kita wis panas ya. Nah, iki berarti wis siap dicemplung nih. Langsung dicemplung nih. Titik-titik aja langsung oke kok kelet. Digoreng. Nah, iki digoreng, proses gorengnya ngene iki. Dicemplungi alon-alon. Jadi nyapa to minyak itu kudu panas iki. Yo alasane yo ngono kuwi mau ben gak kelet ning wajan ya atau ning penggorengan. Nah, iki diolak-alik lek wis rada garing diolak-alik ben aja gosong. Soalnya lek wis rada kelet wajan utawa penggorengan gampang gosong ya. Nah, mariku wis dintas langsung ditiriskan ning piring ini iki. Nah, iki wis tak tiriskan ngene iki. Rasane jan mantap. Iki njajal bocile njaluk ditambahi enek krime vanila barang ngene iki. Wis tak wehi susu ngene iki, susu krim ngene iki. Senengane ngono kuwi ben rada legi paling senengane manis. Kita kon ndang njajal. Nah, iki bocah tam-tam iki. Jirene enak gitu ya. Yo awan-awan ngene iki penak men gedang goreng karo ngemil ngene iki. Hawane jawane pengen tangi turu luwe. Ya wis ngono kuwi. Goreng gedang cah. Nek bumbune ya tepung terigu ngono kuwi mau, gula, uyah, terus diwehi penyedap titik. Oke. Wis ya cah.